pun kula terusno. Wa ammal ladzina fasaku niki jelas ke. Sing darani fasik sing ahli neraka iku bil kufri sebab nglakoni napa? Kekafiran wa takdzibi lan gorono Allah dan Rasul. Itu ndak ada pada kita. Umat Islam seluruh dunia, mbok fasiko itu kan gak nganti ngafiri Allah lan gorono Allah lan Rasul. Sebab itu fasik mereka bukan fasik sing mlebu fama wa humun. Nah, hanya ya disiksa pantes-pantese tahu salah. Tapi orang nganti berhabitat napa neraka. Pun kula terusno. Wala nudzikonnahum ni wa mun barge. Wala nudzikonnahum kulama aradu semangsane ngarepno metu sapa wong cinta kulama aradu. Semangsane ngarepno sapa ahlun nar ayakhru cinta metu sapa ahlun nar minha sangin neraka. Wa itu mongko den balekno sapa ahlun nar fiya ing dalam neraka. Wakila lan den ucapno lahum maring ahli neraka apa zuku adzaban nar. Zuku ngicap ana sira kabeh adzaban nar ing siksane neraka. Allah dirupane adab kuntung kang ana sira kabeh bi iklan adab iku tukadzibuna gorono sira kabeh. Walanu dzikonnahum lan tine bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adzabil adna minal adzabi sanging siksa al adna kang ringan. Wong-wong kafir iku sakjane tak elingno lewat siksa sing ringan. Adzab dunya tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asiri lan den tawan wal jadabi lan napa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang taun wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik wis tak elingno ning donya kadang loro kabeh tak elingno ben eling Allah. Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus gak apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum namnate wong akeh eman tekse wong bakia kang ijek kari sapa manihim sanging kufar iku yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring iman. Dadi ya mestine nek kowe entuk siksa kok Allah senajan to sithik. Mulane kitab manane sinten Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah ya miliko iki kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi ki omong ngene iku keliru. Wong Quran kok ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas Parmen aneh. Mung karo wantu Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek ora Allah ya Kanjeng Nabi. Sampeyan delok kaya kul huwallahu ahad jajal huwa rujuke ning ndi? Ya ning Allah. Lan di marjeke ning arep ra ono. Bocah kok ngaji ra khatam ngene. Nek Allah mbek Rasul ora buta marjek. Ya wis wong ku roh-roh dhewe, napa? Wong ad-dhamir fit dhamir ning ati. Ngono ora usah roh-rohan pokoke ngono. Dadi misale koyo kowe kesemsem mbek cah wedok. Terus kowe ujug-ujug muni dia iku ya maksude balik sing mbok semsemi ora usah rujuk. Wong ya roh karepe tentang cah iku. Muni dia iku mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. La hu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha wis disebut fa usribat makna dhamiris sani. Wong-wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur mbek dhamir sa'an. Dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya neng lapangan neng hahu. Lha iku putune mursyid Thariqah Satoriyah ngono sing kanca kula akrab. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takok, mbahku ape mati? Ora muni la ilaha illallah, muni hahu maksude piye? Ya tak paham, putu kok eleke ngono. Mene ngono iku mbahmu kok ora paham bareng tak terang. Wah gedon Pak. Gedon ngenyek bae maksude. Ya Allah. Kula niku mboten nderek Thariqah, tapi kula niku pengagum Thariqah. Kula niku ngertos Qadiliyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, macam-macam ngertos. Nggih gadah kitab. Tapi kula kan mboten mantes dadi mursyid, niku kan bakat mursyid, bakat-bakatan. Tapi kula hormat sekali. Tapi di antara Thariqah Satoriyah niku wiridane jen hu. Niku maknane hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Iku sing dimaksud kitab Imri napa fa usribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni napa hu. Lha iku jenenge fa usribat makna dhamir sa'an. Dadi dhamir iku dhamir sa'an iku dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'da. Tapi iku ora penting, pokoke pentinge iku angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran iku lakone ya Kanjeng Nabi. Mulane aja protes, milih kok piye dhamir kok ora ana marjeke. Ora usah ngono, ora marjek-marjek. Anu Quran iku lakone Kanjeng Nabi. Wong karek nampa kecangkeman. Senengane kok protes napa?
fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qadil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra'i ing dalem bengine dina napa Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ngarepe. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 kok ora ono piye. Bocah hafal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro iki? Piro ge, Pak? Selikur. Isra juz piro? Wis berarti wis tau dibakas loro. Bones pun pun wis. Wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wa ja'alna lan gawe ingsun hu ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe hudan. Ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik ya. Maksudnya ya aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang mek maksudnya ku ya aneh ngono kok dibaleni. Hudan hale nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun minhum setengah sange Bani Israil tak gawe a'immatan to a'immatan ing pira-pira panutan bitahqiq hamzah dan a'immatan wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya napa a'immah sebagian kira asamah boten a'immah tapi napa a'immah qadatan tegese tak dadekno dadi panutan yahduna kang nunjukno sapa a'immah annasa ing manusa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun utawa kelawan perintah-perintah ingsun lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tu orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk balak min aduhim sange musuhe wong akeh. Wa kanu lan ana sapa wong akeh bi ayatina lan ayat-ayat kita adalah kang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinuna yakin kabeh. Wa fi qira'atin siji qira'ah bi kasri lam lan kasri lam wa takhfifil mim lan takhfifim mim. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lima sobaru. Dan sebagian qira'ah mboten lama sobari tapi napa? Lima sobaru. Jadi mereka tak jadikan pemimpin lima krana arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong akeh. Semalam mikir-kira asap barang malah pusing wis. Inna rabbaka sak temen pangeran sira wa ya rabbuka iku yafsidu kumutusna sapa rabbuka benam antarané wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalem iku yakhtalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatamno nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki pun hebat ya mergi pun tok surat sajdah. Mugi-mugi kula jenengan tiang-tiang senikmati sujud teng Allah Subhanahu wa taala. Awalam yadi ana ta ora nunjukna lahu maring wong akeh apa ngene kam ahlakna pirang-pirang sing rusak ingsun ming qabrim sing sedurunge wong akeh ayatabayan ana ta ora dadi jelas liku fari makata maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kasiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sing pira-pira generasi ail umami tegese pira-pira umat biku frim sab kafirane wong akeh yamsuna kang lumaku sapa umam halun yamsuna halil lumaku sapa umam halun dadi hal min domire lahum sange domire lahum fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan yanisam fa tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah inna fi dzalika sak temne iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin ing tina ayat dilalatin wonten semaca dilalah nang dalalah sami pokoke angger dalalah nu sami khali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita afala ismauna ana ta ora ngrungokno sapa ngakeh sima atadaburin to sama atadaburin kelan krungu sing ndadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing ndadekno nampa-napa nasihat awalam yara ana ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ilal ardi maring bumi aljurusi kang garing mergo banyu kok laut diunggahno pangeran pas diunggahno posisine jek dhuwur laut terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air alia bisati tegese ingkang garing alati kang lan abata kang ora ana tanduran iku mujud fiha ing dalam ardi fanukhriju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zaran ing tanduran nek ana tanduran tak kulo ingkang mangan mihu saking zara apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe aladina afala yusiruna ana ta ora ngenangen sapa ngakeh hata ing iki fa ya'lamuna mongko ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiru kuwasa ingsun ala ya'dimat adat ime ngatasi balekno wong akeh. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucape ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan
Binana antarane kita binakum antarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Maknane kebuka fi inzalil adzabi kelawan nurono azab siksa bihim kelan kufar. Layan fa'ura manfaati alladzina ing wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imanuhum imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung geruna iku den kei tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumhalun sami nggih. Mergo teng Quran itu 2 kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum berarti kalau mahil berarti yumhalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Li tobatin dikei tempo sapa ngake li tobatin karena tobat au makdiratin utawa ngekei alasan. Terus ngeten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki nggih. Pun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten apa? Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih mungkin. Langkung lah mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhailus sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu saraipun kitab Ihya. Kula niku bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarana wong saleh iku sing ngomong ya kudu wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku ya kadang ana benere, tapi nak iso nyejarana wong saleh iku sing ngendikan nggih tiyang napa? Saleh. Misale contoh gampang ngeten nggih. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu sing seneng pemerintahan, Nabi itu jari presiden Medina. Sing seneng militer jari Nabi itu panglima napa? Perang. Sing seneng dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Engko nak sing ahli militer Nabi ku panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Engko nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Dene wis woni sak uni-unine kabeh angger saleh ya niate apik insyaallah ya apik. Ya senajan to benere ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoke sementing husnudzon niate udah napa sae. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat napa? Sajdah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Sok mben kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeran ku bathuk emi ku tau sujud ta ora. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama ta nganggo carane dhewe. Mergo sing ana ning Quran si mahum fi wujuhihim min athari sujud. Lan kula suwun jenengan niku aja bangga mergo partai politik menang niku mboten. Itu ya variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Lan kula niku bolak-balik matur. Saya seneng Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi. Misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma toba aisy wala wujudi terus wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu ngenang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asik dengan apa? Sujud. Sekarang ndak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana itu Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Kita harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disumbang duit sosial, ban macam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sementing iku aman, napa? Aman. Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisy wala wujudi wala tarannam tu napa fi sholati wala ruku'i wala andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku'. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota pitu mboten, harus ada tarannum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga.
Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia mboten, tapi tarohum rukaan sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Aku kadang yo gumun aku sing wong alim ora roh iku roh iku untuk kondi. Aku yo kadang heran. Kadang takok aku wong. Niku kitab napa? Mbah Gus kula ya jare bar. Mergo aku kitabku yo sak boto-boto kok ora roh. Kono sing kitabe cilik kok. Roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa? Sujud. Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kowe nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora di duwe utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula nak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan itu dibukukan ulama-ulama sufi dulu kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam tu nyanyi-nyanyi kecil. Maknane ora sekedar ya tentu ndak nyanyi. Ngono wis dangdutan apa sujud boten. Maksudnya iku menikmati taronnam itu. Kok ora iku sujud perucat gak jelas. Masyaallah ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang coba. Sekarang sampean lihat surat Fathah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, enggak apa-apa itu, tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi napa sujud. Mulane surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud waktari. Sekarang enggak. Umat Nabi ngomong fadhil sujud do pelo. Pelo bisu. Ngomong fadhil sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu bathuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana nak sujud? Nak cara fikih sujud itu kan sementing anggota pitu nempel. Gini ku napa al-jabhah wal yaden warukbaten wal qadamen. Berarti pitu kan bathuk sitok, pira gen telapakan loro, dengkul loro, terus apa? Delamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'ata hamulin yasir, sedikit ditekan. Mbok ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane ku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gituan. Kulo nu cek apal. Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi ku nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum
saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya. Wa basori wa mukhi sumsum saya. Wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut. Iku nunjukno nek iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun iku pentinge wong saleh disejarahno wong napa saleh. Para habaib sing saleh-saleh iku nak nyejarahno nabi iku sejarah bahwa nabi itu laula kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mane umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Matoba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudi wujudku ya ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wis aku joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kula pastikan, tapi nanti kalau orang soleh enggak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh, di sejarah nong rapati soleh, tamune akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono le nyejarahno. Tapi nek sing nyejarah nong soleh, keselah tetep mulang. Walim iso maca kitab takrib, istiqomah maca Ihya. Lah kula nak kenal Mbah Hamid ning misanane Mbah kula. Santri-santrine sing soleh nyetan, Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burda. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh kebesaran. Pamune wae. Wong wong rono pejabat yo. Sopo wae. Wae top. Top ku manane tamune. Akeh bar. Lah nek ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis yo tamune. Akeh. Makanya kula kepengin nggih sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa? Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan apa? Ya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan niku kula kan ngapalo sak nadzuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah do hafal. Imam Syafi'i iku rumangsa Imam Syafi'i mu ahli fikih koyo sampeyan niku mboten ndekne yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nadzuman sing kula kan ngapalo niku Imam Syafi'i niku laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wa huzul ala'i wal qudusi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah dzul ala'i wal qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molet corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, kowe misalnya ramelok politik sing kuasa orang-orang non muslim tong fasik terus salat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lho tenan kula ketua partai-partai politik cara kan nyucup kula bukan piye-piye ana gunane. Tapi nek kon iman ra gelem bodonine bolak-balik. Tapi kita harus hormat piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia enggak dilarang-larang, enggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang napa? Islam. Tapi bojo mbok imani teman-teman bodonine ya bolak-balik bos watake ora roh las pokoke bangsa ngono. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatinal ladzina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas salat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane Kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud ora kok mau muni subhana rabbiyal a'la ta napa sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asbi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadam. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe iku bali lho nak sujud mergo.
Nabi ku pirsa sujute napa? Rambute. Paham ya? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ana sing 8 menit. Aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukun apa-apane. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso iku dadi imam. Iku nate wonten cerita teng daerah kula, wong saleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Wali wong ngenteni itu lho diarani mati ra mati. Akhire muridé ndudul kok. Mbah sampun. Batal sak Jumatan. Semenjak iku dekne mengundurkan diri dadi imam napa. Tapi kowe kan gak ngarah sujud nganti ngono. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten? Wong khawas. Yen sak ro kula tiyang-tiyang nak saleh iku ngimami yo nganggo makom sing adna. Dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali salat iku wis lali. Masyhur. Sampe tak critani salate Kanjeng Nabi nak salat tuh Aisyah turu ning ngarepe. Ya matang-matang ngono ning ngarepe. Ayo Aisyah. Mula-mula bolak-balik matur, Nabi ku ora digon salat kowe ku ora. Nek kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digo salat ya nggon turu niku nggon sare ku digo salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat hadis iso kae. Jare Aisyah, oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa istaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbaha wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbara. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya subbihisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Nggak pas maca ayat intuk azibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu walakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Dadi Aisyah ngerti paling suwe tak sodoro sikilku. Barang kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rifna qat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu udah bingung, Nabi be salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena hulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau salat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa taala. Tapi setelah salat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu salat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Maksudnya qomat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arihna bis salat, arihna bis salat. Masyhur. Arih ngekek istirahat sira Bilal nak ing kita bis salat. Ayo Bilal aku nang istirahatno nganggo salat. Dadi Nabi yang roh donya sumpek. Iku istirahate iku. Mulan sebut wa qurratu aini fis salat. Tenange atiku. Lah kok terus di umat ayame di dhuwit iki umat apa? Ya umat sing kumat. Ya siku jawabane. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni tapi tak critakno nek ke wong saleh iku disejarahno wong saleh ben ijek sambung. Lah saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat iku tarahum ruk'an sujud. Saiki umat sifate tarahum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza wa kadza yatlubunal jah war riyasah. Dadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatem ora tarahum ruk'an sujada sifat umate ngalor ngidul golek duit. Kowe seneng disifati ngono? Gak seneng kan. Lah menawa kula suwun ngaji surat sajdah niki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku ya elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kula nu khatam hikam pe disyukuri. Nganti saiki ora disyukuri. Tangan-tangan ya bener disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Bangune ora kuat sak menaki urunan 5.000 cukup. Golekno sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun nggih, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Termasuk versi ya tiang-tiang saleh. Cek saking kalangan habaib, cek sing kalangan ulama. Pokoke tiang-tiang napa? Soleh itu khas, cara seneng Nabi itu khas.
Kowe iso nyifati nabi kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi ma to ba'isi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arabik. Dulu Arab itu gini-gini, setelah ada Nabi, iku yo iya ya sifatnya Nabi, tapi kowe apa mbok omah ngomongno, kowe sujud ora iso kok ngomong ndok dinti. Pertama Iqra turun ya wasjud. Iku variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Tapi sifat permanennya ya wasjud waktari. Paham tuh maksudnya? Paham tenan toh? Paham ya alhamdulillah. Soalnya nak sing ora paham ya bebo paham. Ben nyenengno guru. Nyenengno guru kuwi ibadah. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? Tarahum rukaan sujud. Walahum lan ora ana te wong akeh yung dzuruna dikai tempo sapa wong akeh yum haluna tegese dikai tempo sapa wong akeh li taubatin krana tobat au makdiratin utawa ngekeki alasan fa'arid mongko mengo sira anhum sanging kufar wan tadzir lan ngenteni sira misale inzalal adzab ing turune siksa bi miklan kufar innahum satamne wong kafir ya muntadziruna ngenteni sapa wong kafir bika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samautin ing terjadine kematian to anyare kematian au qatin utawa terjadine pembunuhan